mandeg dhisik. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula, sampean mengajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta. Ha ta. Ngerti aku. Bagong. Sing sopan tangane. Gawa gendro. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duit jabang nganti Malang Celapang. Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampean srawunge luwih suwe. Oleh semangkean temenanan jan larake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Ngunekke bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae. Cecepe wong kere gedhi ora mingerke bla wah lara tenan asli. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan ta tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Diantang karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Driya Lerwang Candra katawengan Somo ing tias katuritan limut kapiyataning ujit ram remendri yama nawo aku nging wang wisesa Iwang Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu Sarawa Paduka kepareng orayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Ngraka Ndarawati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk
ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Kula pundi Cundaka Panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung. Kaskecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka Ndarawati. Dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi. Kresna kakangku. Dadan aku ngaturake basaku katura. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogana nggon mlenggah. Kresna kakangku. Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Yai Janaka ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pundi jimat paripih dayanana ing ngasantosan. Koko Prabu kepang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Nekula Sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi. Nekula Sedewa non kula pundi jimat mugi kasekecakna anggen jengan dika lenggah. Saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang raying Amarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Adamel kejut raosing manahipun ingkang raying Amarta Koko Prabu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Amarta Koko Prabu sesembahan kula jagat kawasisaning Ubathara Wayapura jagat Yayi Estining wanaswanipun kula ing Ndarawati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndarawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Amarta. Namung emanipun sasampunipun ing Raka Ndarawati dumugi tapel wates negari Amarta. Saengga kula manjing wonten ing Kutagara nggumun raosing manahipun ing Raka Ndarawati. Krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni kados mboten wonten sunaripun negari Ngamarta mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang yuk ya katuju ing nuswanipun ing Raka Ndarawati anyarengi mangsa pasewakan malah kula badhe nyuwun mriksa menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontranipun Praja Ngamarta Koko Yai Prabu Koko Prabu mugi andadosna ing kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datraya sakmangke sayekti namung badhe ngrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa tanah sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samputan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu kuwatos raosing manahipun ingkang raying Amarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemasak mangke amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lermu sing duka cipta berbudi mantana raras berbudi mantana raras sak pandurat kendel madaning Datraya negari Ngamarta samya midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis
dadi nampi ngoro kowe Ndrawati. Dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawana nata ing Ndrawati. Lenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare weng ganten wardu jarwa ngecok nang durung abang dur manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Apa to kang dadi darunane? Ora numatan mung ora Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel. Atmajaning ki Lurah Semar niki ki Lurah Bagong nyerpepek pindha sata metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak ana dayo minggir jaluk dalan. Rama dewaning ingsun ing Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten nayaka minggahing nalindra ingkang sowan menika malam mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladalah Jagadéwa Bathara Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menawa saking pikajenganipun piyambak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula ngestaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan nering sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Siun Prabu Puntadewa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi engko jimat paripeh. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya narcaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong. Dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong padha rarja. Mengestunipun Sinandrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa pangestuku tampanana. Sangat anggen ing dadosaken jimat paripe. Bagong padha rarja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Prayogana kon ngulungguh. Sampun mboten kirang prayogi.
Bagong Padharjo sapraptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh, nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Anu ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe? Kepanan kula ngaturaken kok mubeng bae ta iki? Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayoga nonggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno, Bagong prayogakno. Waduh, iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Punakawan Wonten dawuh sinun. apa sababe dene sira sowan sapa ingkang utus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wau. Numpak pit. Niki rak lagi usum. Nggih, Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kowe malah ngleceh. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleni kuwi dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asapnya tidak ada. Ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kok malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo, Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kali kula, Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kalih muntah-muntah. Nggonmu nabok Nggen cengel. Tiyek ngoten. Bapak terus ngendika, aku iki jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan, ngebot-boti uripe anak, iso ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa. Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan. Aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora niat babar sari, babar pisan. babar pisan.
Go mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi Apa Bagong? sik to. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang. Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada, angka 2 Payung Mutha. Payung Mutha piye? Payung Tunggul Naga. Nah, Payung Tunggul Naga, angka 3 Tumbak Tempe Kara piye? Tumbak Kara Welang. Tumbak Kara Welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula suwanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe niki kula wis dipasrahi Purba lan Wasesa. Ngamarta najan kula suwita teng negara Ngamarta nek pusakane ra entuk disuwun ngambil dening bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat Trisangka Pirangu Renanggul kinembet kembet Dosang reknaning bawana ing jagat Dewa Bathara. Yai, kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika ponokawan panjenengan. Nggih, kula tasih enget. Bagong. Ponokan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingin bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Babagan perkara Pusaka 3 sing arep suwun ngambil. Ya kuwi Jimat Klimasada, Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga. Kuseta, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau ya Prabu Darmakusuma sak kadang kadeyan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Kose aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming ponokawan, ming kawula cilik, rakyat melata. Jelata. Jelata. Lebon lemot tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus.
Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung Panakawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye Bagong? Sabar. Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku, aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku iki wong kere, bapakku iki wong ceplek, bapakku iki wong melarat, bapakku iki Panakawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek lha kok dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok nganti ngeri-ngerike blate bapakku ki? Nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu kuwi apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak iki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru iki adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane My Laker. Wong ngarani ora iso kok. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Oh wani ngeceh mailakerku. Kowe wani karo bapakku apa ya? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ngribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono, omonganmu iki tak rekam. Omonganmu iki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Saomong-omongane wong-wong ki wis engko kari diteleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Handpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nek nganti bapak ora muring karo kowe, aja diundang Bagong legane ngene. Ora dalah. Resno kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada deksura karo Bagong, mula ora aneh yen Bagong nesu.
yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tangisan. Manggat kurdo Roma pangga wagut gati nyomawukat ira wang-wang Om Nyai Werkudara barep Kakang kuwi Arjuna ulungan maring adhawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong winadyang wong srogal-srogol, wong sembrono ning duwe pambegan jujur. Bagong ya arep mung Panakawan. Gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong iki wong jujur, dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi, ora bakal ngurangi. Kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa. Turta malih Koko Prabu kula nyuwun mahapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget. Nedya damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula. Koko Prabu, kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Nggih Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih. Yen to pancen kaya mengkono Yayi. Aku njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna. Nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken. Wah, njaluk pawit. Semangkean temenanan jan nglarake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Kuneke bapakku wong kere gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ono nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton ison jeplak wae cecepe wong kere gedhi ora mingerke bla waja lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesarung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Dandang karo masaku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Sak dulita, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojogan tenan.
mandeg dhisik. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara sampean nututi kali kula, sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta? Ha ta? Ngerti aku. Bagong, sing sopan tangane. Gawa gendho. Gawa tukang pukul. Aku ngerti Nandara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah, ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampean kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampean ki tepung wis 45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duit jabang nganti Malang Celapang. Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampean kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dimong karo bapak. Lah kok mentala kaya ngono omonganmu? Nglarake ati lho. Wong kene urip nang alam padang niku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kok kaya ngono, dindelke Setyaki, dinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng, mlintir brengos, anggape ora ana sing iso menyentuh Nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Alendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandhani apa ora? Iki kok Prabu Ndarawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono. Arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo Ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha preso, ngerti ndi sing bener, ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una ki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali, kepenak awakmu yen ora bali, ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentala karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunakake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngidak-idak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge? Presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Merga ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Wah, pecah siramu. Setyaki.
Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Harap kakangku harap wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar kok ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petruk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan. Jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga. Pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Ndasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Ndasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok rasa kesusu to santai. Setyaki nek nganti ngewangi Kresna tak pasrahke karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Engko dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Kowe yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu kowe. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Suram tiwang karakikan ler mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya dolesi. Tak idak ndasmu. Aku nek karo piyai siji iki kompak ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa iki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak aku cetha gelem. Lah adine si Wandarawati iki. Adi ngene lho, adi pepean ya pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, mak cilik Setyaki. Udu Sima. Mak cilik Setyaki. Mak paman. Ora, aku nek nyebut mak cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus ki aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis nggih kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono kudu dadi, ngono kok ora gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak ewangi. Siap. Ani ngono, lho. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandharane nek tak rembuke apik-apik, ngono nek kira gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Lah sampeyan sing dawuh sapa? Bapak. Lho. Ndarawarku jare mbelane kula. Nyatane aku digawe karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan. Ketara Ndarawarku jare napa niku ewangi kali kula amarga nek mboten ngonten niku wis janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak cilik inggih nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora mak cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe.
Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Ora turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki Liwangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, luar ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Baik ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo mak cilik. Ning wani karo sipate mak cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa. Ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedunungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedunungan luput. Nek dununge luput mongko toke wangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantemi karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo. Sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ndarawati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kowe? Kok meng ngono ngapa? Piye Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Mak Cilik. Aku ngerti Mak Cilik iki Piyai Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Mak Cilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Urusan dadak mbok pitung. Nek sampean kalah karo aku sampean aja isin, sampean aja wirang. Mergo sampean mbelani watak sing kleru. Wis ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep ngopo? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan remasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo men. Ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Baliyo ning Karang Kadempel. Barep kakangku wis budal ning Karang Kadempel sinambi gawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun Ndara. Napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing hati-hati. Antasena. Iya, Mak, Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, isa dikai security. Jan nang kene. Remen kula. Yo. Wis ndang baliyo. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng, ora wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Kasangku ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen. Sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah rung ngisi tongseng, jus. Terus tarik medun. Aja ndak kembar. Oh iya. Wah mbok aja kene to. Ya seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih.
Pastiake kok bedani perkawis. kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku iki ratu Gustimu. Aku kadangmu Nalindra Ndrawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sakedhakan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang-pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ninging menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ingkang kados mekaten, nggadahi tumindahi kados mekaten. Wila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngonek-ngonekke aku? Ora Bu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempung penggaling nata Ndrawati lawan kula Semar Badranaya. Mulat kawontenaning kados mekaten nalika semanten peteng dedhet penggaling nata Ndrawati pantuk puntaning tekad sigra matek aji pameling sumlorot Sang Pandya Betari Durga. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta patobat iki ora pangling Kresna inggih Pukulun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih rana apa? Namung paduka ingkang saged mbiyantu dhateng pikajenganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembari dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun ambangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Betari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar ambangun kayangan Kanjeng Ibu. Tete prani manganak hanong paricata mbalu membak lamun mambeng lerombak ing segara hangra. Sodhe selikur dina patobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Mengko wadyabal aku tak sebare ana ing Karang Kadempel. Supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kanthi wujud kaya mengkono ora bakal ning ngerti yen to kowe bakal barang amuk ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo panjenenganipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas anjim setan mriprayangan lilu Banaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nengkeng keri. Budal marang Karang Kadempel disusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. No nistaken dawuh Pandya Brengge nistaken dawuh.
Sabar. Silent. Edan lah. Ayo biasane jam 09.00 kurang seprapat ki wis gara-gara waya penonton do ngenteni bareng suwuk terus wah gara-gara Petro metu Petro. Iki meng tim penggayeng. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ning saora-orane rak keto meriah. Wah ya kaya orang Sumasau kaya pentas ning jaba terus penonton iki nggawa gendera gambar Petro. Wah. Diklebat-klebet kaya nek pentas rock ae lho, Tru. Ha iya. Pentas rock, musik rock. Ha iya. Karo diwaca apa perlune? Ya. Men dur manjing nang nggon titik pusat keperluan begiki dewa-dewe. Dene awake dhewe bengi iki isih kepareng nyelimen, ya wayang celimen dengan durasi 2 jam sing dipundhut dening para bapak-bapak ora ngomongake saka ing laladan Ngayogyakarta. Umume ana ing Indonesia melebar meneh saka luar negeri to lho. Lho apa ya ditimbali saka lho contone bengi iki aja ngece, aja ngina. Ya. Sing kepareng-paring persembahan kagem para penonton lumantar streaming Dalang Sena Kisena Nugroho lan Ketua Pemuda Karangkadempel, 3 channel persembahan dari Bapak Toha Maksun. Oh, lenggah eneng Nederland. Wow. Nederland ngerti kong? Kidul Bontritan. Jengkul memlacak. Nederland ki luar negeri. Wow. Numpak kapal rumah. Waduh. Nederland ki Belanda. Heeh. Company. Ayo. Belanda hajat kami tasakuran dalam rangka berdirinya rumah makan Depot Pojok yang ke-8 di kota Den Haag, Belanda. Oh, kono iki ana masakan Indonesia lho, Tru. Ana. Dadi aku iso omong ana niki ora kok perkara aku ki ming gagap-gagap ana ora. Ning mergo aku ya wis tau tekan kono. Kono ya ana sing dodol soto Indonesia, bakmi Indonesia, sate Indonesia. Neng Den Haag kono ya wis tau. Taun 2002 karo 2004 ya aku neng Den Haag kono wis tau. Lok tenan kowe iki ya. Ketoke ndesit ning jebule tekan ndi. Ayo bejane wong dhewe-dhewe kali. Kami bermaksud mempromosikan kuliner Indonesia di negara kincir angin dan dipersembahkan untuk keluarga di Tulungagung dan juga para pecinta budaya wayang kulit dimanapun berada. Tak lupa salam sehat kagem Bapak Kisena Nugroho dan warga laras. Amin, amin. Oh, ngono lho. Nek Pak Toha Maksun nek nalika semono isih kelingan ana pentas nang teater-teater besar. Oh, sing teater pentas pertama kolaborasi tari dengan wayang ya ku jenenge Dencing Sedu. Aku neng kono, aku melu pentas. Sing tahun 2006 nalika 2004 nalika semono ana pergelaran pentas wayang dan teater di teater-teater besar di kota-kota besar Belanda dengan judul ya kuwi Max Havelaar, kuwi aku ya melu. Oh iya ta? Iya, tadi aku ya neng kono tenan. Oh, wah ya syukur terus iso tekan kono-kono. Heeh. Wah neng mangan apa, Tru? Wah neng kono panganane werna-werna, steak. Wah tenan Malang neng telak. Ya iki sing ora paham iki. Sing jeneng steak kuwi iki neng kono ki daging sing diiris nganggo lading. Oh, tadi dibakar, daging iga kae diiris nganggo lading, dinaiki kecap kae terus dipangan jenenge steak, ora kok steak golf duntal ki ora. Oh,
Wah, ya ora paham. Nang kene aku mame cilok. Oh, ayo. Beda. Kuwi ya pati dires. Dikai saos tur murah, Tru. Apik tenan ya. Wah, matur sembah nuwun, Pak. Toha Maksun, ya. Sing keparengga ana ing Den Haag kono. Ah, ya wis muga-muga diparingi lancar depot makane ya, Tru. Ya. Depot berdirinya depot pojok yang ke-8 lancar wong mergo kono ki ya kaya wong Indonesia. Oh. Dadi ya mesti laris buka rumah makan kono mesti laris. Uga aja nganti kelalen, Tru. Ya. Bengi iki konsumsi disumbang oleh Ibu Kasilah. Ya. Dus-dusan. Heeh. Matur sembah nuwun Bu Kasilah, pedagang ayam dari Pasar Gamping. Bagi yang membutuhkan ayam mati. Oh. Bagem nawake ning ngejloke senengane. Maksudnya pitik urip. Heeh. Batine akeh terus mulai ya wis biasa. Heeh. Apa iso penjual pitik iki mesti batine akeh. Kuwi lah, penjual pitik iki teknike ngene lho, Reng. Ana wong adol pitik waras. Heeh. Aku iki dicandak ndelok pitike tak tukune. Monggo waras kuwi. Heeh. Kudune ngecek pitik waras karo ora iki nganggo jentrik. Heeh. Lebokke nggon mburi ki mak ndeluk ngono ki nganggo jentrik waras apa ora. Nek bukasi nggo jempol. Oh. Begitu dileboni jempol ngok ngono pitike. Pitik gering wis didol. Nah, selak anu malas batine oke. Ora ya, kowe iki senengane bekasane piyai jujur kok. Aku ya ming guyon. Masa Bagong ora entuk ndagel. Lah iya. Ya matur sembah nuwun. Uga iki ana saweran nyuwun gending gubuk asmara Mbak Ika, sesideman Mbak Orisa. Oh iya. Salam hangat dari Holland. Oh iya. Loh, Holland iki ndine? Nederland ki ya Holland. Holland ki ya Belanda. Oh. Dadi werna-werna jenenge. Iya bener. Oh, dadi aku ya ora pati paham, oh dadi aku takon kowe sing pelajar utawa wong-wong berpendidikan rendah. Ketroki lambene njaluk diplintheng. Ngalem kok berpendidikan rendah. Maksudnya Bagong ki rak wong pengalaman kerep maca buku. Delok buku maca TV, ketutupan. Yo do nembang yo. Emoh. Lho. Sindene apik-apik kabeh. Api ra enom. Ha iya. Tuwa sithik yo dielik-elik. Ha iya. Saiki wis ana sing elik kok. Ya wis ora apa-apa karang ya karang. Kabeh ki saya tuwa ki ngunduri tuwa ki pancen sing ayu dadi elek, sing bagus dadi elek. Sapa sing kepareng sowan, Tru? Sing kepareng sowan iki panjenengane mau bengi ya wis sowan. Sapa? Mbak Agnesia Nandasari. Terus Mbak Orisa Widyasari. Wah, kok sindene ajeg. Iki request sinden saka Pak Toha. Wah, nyuwun sinden. Ditulis dhewe. Iki terus dilebokke nang nggon grup. Grup badminton. Grup kanca-kanca. Di request. Jajare Mbak Iu. Kok Mbak Iu? Parapane saiki Mbak Iu asline Mbak Ika Suhesti. Oh. Sing pojok dhewe. Wah, si Elisa saiki dadi tuwa dhewe. Heeh. Lungguhe pojok padahal dhek enom dhewe lho. Ha iya. Nek ra diurutke dhuwur dadi ya wah mesake. Ha iya ora apa-apa. Sing pinggir dhewe kaya sapa? Prastiwi. Elisa kok Prastiwi. Elisa kok Prastiwi. Heeh ya. Karo nilai HP terus. Ya, mbok menawa ana sing nguncalke sandal apa. Wah, matur nuwun. Wong urung dibuka kok wis matur nuwun. Ha iki eneng.
durasi 2 jam. Ya, matur sembah nuwun tanpa upami. Oh nggih. Ah nggih, ngestaken dawuh. Nggih. Oh, nggih. Iki menggo nyamun mergo ora ana sing njaluk lagu tadi. Oh nggih. Oh ana kok iki lho saking Pak Tri Santosa, tenaga ahli kantor staf Presiden Kepresidenan Jakarta kono. Ya. Nyuwun apa? Nyuwun kucing nggonku oke. Oh lagu. Nyuwun si kucing. Salam untuk penggemar budaya. Sawer 500.000 sudah masuk tadi malam. Ya. Lah anu SMS Pak Tri Santosa ki mlebu nggon aku ki aku wis klikaran ning anu teras dadine ya wis bubar. Oh. Nyuwun langgam kadung tresna ingkang nyekar Mbak Elisa saking Budaya Ringgit tansah ngrembaka. Matur sembah nuwun. Ya. Saka sapa iki? Mboten wonten asmanipun wonten mriki kula nyuwun pamit nggih. Kepareng nyuwun nominal transfer tidak disebutkan. Oh nggih, mboten sah disebutkan nggih. Matur suwun. Mas nyuwun podang kuning saking Ginting Miranto PWKS Jabodetabek. Oh nggih. Wah, iki kanca-kanca Jabodetabek ya nanggap kok terus. Oh, PWKS Jabodetabek. Jabodetabek iki ya nanggap. Heeh. Rasa kesusu-susu to reng. Ayo. Ayo diwiwiti ya. Yo. Saka Mbak Iu sik. Nyuwun gending gubuk asmara nggo terus Orisa Sesideman. Ya. Mangga jumeneng ya. Ya jumeneng ya. Bareng ora. Wah, ayo. Beberapa malam Celimen tidak kelihatan ini Mbak Ika ini. Iya, ya karang daleme adoh. Aku ya sok tepo-tepo reng dadine nek sing daleme adoh ya aku sok-sok memelas sok ora tegel. Monggo Mbak Ika iki nek nyopir dhewe tekan Ngayu Jakarta pinggir kidul wetan. Karo Den Haag iki kono. Oh sikut rae ora. Kono. Wetan kono. Oh ayo. Heeh. Nyuwun lagu Gubuk Aswara, Mbak. Ya. Nggih. Ibawani. Bawani komplit nggih. Komplit, ah. Langsung nggih. Kok langsung piye? Nganggo bawa kok langsung. Maksudnya sakniki. Lah iya. Mbok sabar to, Pak. Piye? Sabar. Wah ora iso aku nek kaya ngene iki. Ya, waduh iki engko blandang iki kepeksa rada blandang ya ora apa-apa. Iki gandeng sing nanggap saka Den Haag adoh iki diblandang-blandangke 2 jam ora apa-apa reng. Saduk mbok blandang kok 2 jam. Paling ya 10 menit, mang menit ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Lincip, lingsir, lingsep lingsem, lincip. lingsem yen ke mutan lelampahan wuri. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Piyayi Indonesia sing ning Den Haag kono persatuane ya kuat lho, kerukunane ya apik. Mula ora aneh, bengi iki mesti padha mrisani bebarengan.
sing wae Indonesia lengkane Den Haag ana ya terus. Ah iya. Mangga ya. Ya arep nyalahke pengendang ning bul bener. Sapa? Sing arep nyalahke sapa? Aku mung muni, "Lho, ora ngene tak tung. Kan terus ora. Kuwi mulane ora iso. Selamatan. Udan iki sesuk bubar weyang Srimanetro nek cucuk-cucukan ngene iki. Rampung Juli iso gagar otak kabeh pono kawan. Ah kowe sing marahi goblok ora. Ayo Mbak Agnesia Nandasari. Ya, ayo genti iki ya. Ki mau apa tembangane Mbak Agnesia Nandasari mau? Oh, podang kuning utawa kidul Gunung Tiwul. Ora. Sing wis wingi ora usah diomongke meneh. Ora ana Tiwul Gunung Kidul. Krawu Tiwul ndase kuwi. Edian. Wah iki nek ora tetek diagelar mlebu Climen ngrekoso lho. Dadi gareng, dadi petruk, dadi bagong iki Wah nek ora serep sirahe tak-tok. heeh. Ya Nes? Nggih. Oh, Cah sigrak iki ngene iki. Ya Nes yo. Nggih. oh. Langsung, Pak. Langsung. Oke. Yes. Ener sing dijenengi Gojek joget. Alon-alon. Sing dijenengi joget energi ki ngene iki, Tru. Iya. Ora sama ati kene. Trono cleng tung slek. Teklek. Anak umur tua ora ya mesti tugel boyoke nek joget kaya ngono. Heeh. Ayo, kedung tresno. Kadung Kres ki desa kok. Yo Mbak Elisa Orkaro Salaso. Ya sa kowe dadi sinden tuwa dhewe. Nggih, mboten napa-napa. Dinggo gong. Ayo, mergo nek timpo kuwi dhuwur dhewe dadi keke pinggir dhewe. Anggene Prastiwi kae apa cendi kok tetep pinggir. Kae ning no kekuwunge dhuwur gong. Sunar iki dhuwur. Berarti ndase Prastiwi sirahe. Kae sokle jongkol mung maksud ora. Ayo sa. Heeh. Nggih, niki langsung to nggih. Langsung iki pamunduran saka Pak Toha sing legano Den Haag. Den Haag. Nggih, mugi-mugi lancar nggih. Herlaks menir. Wow. Semenir kok ngerti iki piye artine apa? Herlaks menir ya apa? Apa ya? Artine apa? Aku menggon iklan TV kok. Aku ya reti iki tukang parkir ya pinten bahasa Belanda lho. Frei ngono kae basa Belanda ya. Prei. Kae prei kok frei. Yo bahasa Belanda. Sesuk minggu frei. Ayo. Kuwi ya basa Belanda. Kadung tresno. Heeh. Wah, wektune ngoyak Tru. Ayo mlayu. Wis 21.45. Wah iki cekat-ceket yo. Langsung perang wae. Oh perang karo sapa? Heeh ya, iya kan durung ngawur ora. Ya, mangga. Kursi penuaan. Ya. Ayo piye dhuwur dhewe ya ditata saka cendhek rada dhuwur. Heeh. Ya Gong ya kowe gawe dikongkon matur apa anane. Ayo aku sing ngenteni kowe. Ya yo. Janeng yaning talaka kadilanget Mambang pantep pasulan upamaneka lintang toya kusumaya sumawur
Marika den prayitna semuriris semuriris eko balik matur nuwun Ndara. Dene Ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klimasada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan niku rawuh enten padusunan, rawuh enten Karang Pradesan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine. Niku padha karo wis digatekke. Bombonge kawula tanpa pepindhan. Inggih mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng sabdhawuhipun Nalindra. Sinuwun punta lan sakadang kadheyan inggih mekaten damel praja menika ayem tentrem. Embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung dereng ngantos paripurna sami walacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat Semareka den prayitna semuriris Tata laruta saking kutha Sanggara kula yen tandulasa Sanggara kula yen tandulasa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadakan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke to. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane Gandayani. Iki sing jeneng Semar. Pancen iya, kowe sapa? Aku Jajal Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan, mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe?
ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan jajal werka. Kowe aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar tak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo titahe, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik. Monggo Semar gegayuhane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane. Gegayuhanku ora gawe kapitunaning sak pepadane, ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbeda karo wong sing duwe gegayuhan becik jajal mereka. Waduh. Lah kok jebul Kakang Semar ora iso diapusi. Janjane kula niku iso diapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura, Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arep ketitisan dewa ning nuwun sewu blegere isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiopen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kali kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan, mboten ora. Napa meneh kula ajeng ngendhih dhateng drajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten. Kula mung abdi ya tetep abdi. Iya, Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur. Rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Patobat. Kakang Semar, kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati? Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggali wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arep ider. Tobat mboten, ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak blandang. Nyuwun pamit wis kono bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Ngestaken dawuh,
Kakang Semar yen Nayanayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung prayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to werku Dara. Nggih. Pancen iya. Semono uga Janaka rak ya sarujuk. Kula nokmur. Apa kono? Kula nokmur noknon. Kula noknon mekaten Gaga Prabu Puntadewa. Jelampur. Wonten jam. Lintang kakangku. Lintang dasmu kok lintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi. Pokoke monggo mugi-mugi rahayune skala.